Mbak. Eh, wes salah to. Ora burung. Ora ngono. Wes sing tok omongane asline nom-nomanku to. Kowe nek arepan to dingi to. Eh, ora mau sanyeng aku. Eh. Eh, ngene lho. Omongane aku ki sing dimaksud. Nek ngarepan iki biyen kan kelingan iki wonge, aku kelingan. Ngene, apa pakan manuk? Wes, sampean kan duwe kroto. Pindah neng slendro mas serampat iki pundutane panitia munggahe Mas Percil diiringi ya nganggo gendinge serampat monggo dados e mas ya wilujeng dalu Mas Kuntet wilujeng dalu Bulimbo. Alhamdulillah nampi berkah pangestu panjenengan tansah kalis ing sambikala. Wah, semakin hari semakin berkibar dan semakin cerah. Amin saya. Amin amin barokallah barokallah. Sing baku pinaringan sehat nggih Mas. Amin nggih. Boten tenalangan napa-napa. Nggih baik kok nggih sehat. Amin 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 amin. Awake dhewe niku jane nyapa? Pengen sawun karo dulur, nah, pengen nawur karo kanca. Terutama niku silaturahmi. Silah niku menyambung rohmi niku kasih sayang. Jadi menyambung kasih sayang. Amin Mas. Lah nggih. Seduluran selawase. Lah iya sing genah ngoten niku awake dhewe ndudohke yen awake dhewe niku mboten iso urip tanpa warga masyarakat. Lah nggih lantaran jenengan, lantaran masyarakat mriki kula sampun diparingi rezeki den. Omong ae. Kalau masyarakat kancane ra omong ora ngeleh. Gelem tak lep ning kolam karep. Wayangan bengi iki luar biasa ora menung. Nek iki aja pas mik lho. Lah nyap bolak-balik lho. Wayangan luar biasa iki mangsamu. Sing delok iwak. Ora ning kene ra enak kok. Kuwi tamu istimewa kuwi. Iwak pakanane apa? Lah yo iwak pakanane yo ya aku. Lah iya. Lah pas to. Liyane kene ora nek nggon to liyane. Nek percil iki pakanane ndut, nek iwak pakanane percil. Ora apa-apa, ora masalah. Wis to aku mbolone piye aku menem. Innallaha masabirin wong sabar kasing Gusti Allah. Iya, apa-apa. Pak Eko. Dal Mas Percil. Acara saya Pak Eko. Acarane bersih dusun gulut. Peresmian gedung TK PAUD dan Posyandu leres. Nggih. Luar biasa. Iki peresmian TK sih. TK sekolah sing paling luar biasa tan liyane PAUD wis ora enek. Ngono ya, Mas. Kok iso kowe ngomong. Paling rame, paling istimewa sebab teng lebete niku apa ki kurikulume luar biasa. Woi, apa to Mas Bersil? Lho, iya lho, Bos. Umpamane kurikulume napa? Loh, kurikulume ora oleh playon banter-banter. Nomor 1. Nomor 2 apa tumon sekolahan mboke melok lara PAUD rae. Ya iya. Kuwi wis apik. Kuwi urung neh enek-enek saiki sing anyar iki. Peres apa ki jenenge kurikulum anyar iki? Apa kuwi? Arisan. Iki luar biasa PAUD, Bos. Mosok ibu-ibu PAUD yo karo ngaterne anake yo karo putra. Karo ngaterne anake sosok enek arisan mari ngono ijol panganan wis biasa. Wis suatu kebanggaan Mas Percil. Kebanggaan anake arisan iki nyambung silaturahmi raket seduluran. Malah ngisro. Kok ngisro? Ya celak sing sitok mari ngono oleh terus mari ngono dina liyane ra budal. Mesti gembreneng liyane. Aku paham lah wong wedok-wedok. Ya dobel. Dobel dengkulmu ya lek enek ora enek terus bosokno. Pancen awake dhewe niku lek mikir Mas. Ora usah pancen. Heh. Dijak omong ya. Pendidikan karakter sing tersulit niku PAUD TK dan SD. Nggih. Mula ibu-ibu guru bapak guru SD kuwi bebane berat Mas. Sing paling berat niku TK kalih PAUD, Bos. Mosok. Guru TK ki abot. Apa enek guru sak nyewokine lek ra PAUD karo TK ra enek. Paham ora? Iya ora? Iya. Sampai nguyuh terus piye? Ancen kuwi tanggung jawab. Tanggung jawab lho. Tanggung jawab seorang guru. Napa malih niki ketua panitia Bapak Superman. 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 Superman sekdes merangkap Uceng niku luar biasa Pak Superman. Ucenge wis diselehke. Oh nggih, saniki dados anu niki nggih. Sekdes alhamdulillah Pak Superman sampun telepon kula, Mas, sesuk wayangan. Oh siap, dalange sapa? Pak Eko. Terima kasih kula ngoten. Langsung kula mriki wau. Wah, wis luar biasa. Ya urung dikei sego aku sampai saiki aku wis meneng ae. Ora apa-apa, ora kok ya ngono kuwi. Ancene Pak. Wong iki aja ngersula. Urip ning donya iki ora usah ngersula, ora usah sambat apa eneke. Kae mburi ning kresek abang-abang apa to? Endi? Masya Allah kotakan-kotakan ngono sih. Enek kotake ra enek isine. Dadi kuwi kotak putih. Ning ngene lho Mas. Biasanya rasa lungkrah, rasa lelah, rasa luwe iki ilang lek mergo kumpul karo wong akeh. Lah sing ngomong sapa? Luwe ya bosok ya luwe kumpul karo wong akeh. Aku kene iki daerahku lho, Bos.
Weh, kuates ki? Masalah ndang. Pak Baris ora koncoku. Pak Baris badminton ya? Lah alah, tukang lah. Tukang apa? Lah tukang idon iki. Ya tukang tukang batu enek tukang batu enek tukang kayu lho Cil. Tukang batu, tukang bakulan ya nek. Niku Pak Baris niku rencang kula, Bos. Kula wau nggih mampir teng mriku. Wah. Dadi mampir ning gene kanca biasa lumrah lah. Toilete ra nek ciduke, Dat. Baris jane ra iso tuku toilet, tuku iso nggih toilet ra nek ciduke aku. Tapi ora apa-apa. Shower. Shower apa? Lah nyu ora ngowos shower. Rumang si aku kuwi disyukuri untung-untunge kowe enek toilet arep pipis. Mosok arep geser we. Lah iya banten ku lho. Banten ku iki toilete apik wancane ya tukang. Apik. Heeh, apik. Ada sabun ya ning jero. Lah ora enek sabun enek botol abang banten ku Pak Baris sabune apa botol abang iki aku. Tapi ya apa-apa. Niki nuwun sewu bersih dusun nggih Bos. Ngresiki dusune dimen dadi dusun sing barokah lan lah wis kowe tak tenan. Pak Eko ora tau percaya. Wong dingetne lho wis bingung lho. Kowe ora tau percaya lho. Ngatekne lho Pak Eko iki awakmu li ngomong iki dirungokne. Lah kowe guyang-guyu lho dirungokne tenanan. Ngomong sing tenane lah. Bersih dusun. Bersih dusun. Acarane bersih dusun. Muga kabeh masyarakat kene iki kabeh iki iso bersih. Aja mung bersih dusune tok ning atine sing bersih. Jaga ati ben uripe mukti. Jaga rasa ben ora cilaka. Jaga ilat sing utama ben ora kualat. Jaga kok polah ben ora salah. Ngerti agama apa ora kuwi? Ya pas ning paut bareng iki wonten agama. Mas Kuntet lho, tata bahasane becik, sastrane apik, nduduh ning ilmu kasepuane. Sangke dikai rokok sampean iso ngomong ngono gak rumah sakit. Ya kok. Lah kancane ora iso omong lah. Lah Kuntete pedhot karo aku eh. Ya agama lho sih, kuwi agama iki sembrono. Kuwi ngomongne masalah agama, agama Islam terutama. Iya aja sembrono kuwi. Lah sing sembrono sapa? Pak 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 Eko aku wis biasa ngomong ning aku. Aja Pak apa sampean ngomongke agama karo apa ke biasane? Agama karo negara kuwi lek ngomong kudu ngati-ngati. Lah ngono. Jadi lek ngomong ning agama lek enek klerune, mengko diarani penistaan agama. Hati-hati. Engko lek ngomongne negara tentang undang-undang dan aturan lek ndak eruh tenan, kuwi mengko yo diarani nyalahi peraturan dan nyalahi hukum. Pak Eko ngerti. Lah rungokno kuwi. Lah nyapa tak rungokne wong kowe ngomong ra genah kok rungokne kok. Ora genah piye kowe apa ngerti agama kowe. Lah tate kok njajal kowe. Lakono kowe le. Bedane kiai karo kiamat apa njajal? Kiai iki menungso. Kiamat iki bencana. Yo biyo cah cilik roh paute pinter. Lha ning dinti lak ngoten to Pak Eko. Kiai iki tembung kiai iki sesepuh. Sesepuh. Nggih mak. Bener. Ayo bedane apa? Mbah Yai karo kiamat ya apa? Lho, kiai iki ulama ya menungso, kiamat iki bencana. Alah. Lah nek awakmu apa bedane kiai karo kiamat? Lah, ngalih le, ngalih. Ngomong sik Mas Percil kula mboten saged, Ndang. Mboten saged Mas Percil. Ya. Iso ora? Hati-hati. Mboten saged Mas Percil. Mas Percil sing ganteng kula mboten saged. Poh, ndang toh, ndang, baru pas aku ngono ra gelem ya gak aku gendang Mas Petir sing ganteng. Iya, kaya cogok tunteng. Kula mboten saged. Ndang, kula mboten saged. Ngene lho, Pak. Duwe ilmu tuwek men to kuwi. Lah ketuweken lho aku karo kono. Apa ta bedane Mbah Yai karo kiamat? Dina lah Mbah Yai iso nerangne kiamat. Lah lak kiamat iso ngentekne wong sak donya. Oh, apa? Paham ora? Dadi ngati-ngati karo bangsa kiamat ki ngati-ngati. Oh, dadi awakmu yo ngerti. Kiamat perkara agama yo ngerti sih. Paham no lele. Lu tau salat we? Lah alah yo urung. Ya tau kok salat dadi kene kancane karo Mas. Aku iki takon nek kowe ngerti agama tak takoni perkara salat. Ya salat to tetep wong Islam e. Lah kowe salat ngadu ning ndi? Ya ngulon. Wah. Ah, lah aliran sesat kowe. Kowe iki keluargane Fir'on we. Lah nyapa salat ngadu? Ya ngulon, Tet. Astagfirullahaladzim. Lah salat madhep ning ndi? Saiki wis tak takoni kuwi salat maghrib. Iya, niate piye? Lho maghrib salah satu kadim mustaqbilal kiblat. Lah iya to. Nawaitu niat. Apa? Usoli. Bismillahirrahmanirrahim. Usoli. Fardol. Fardol. Maghribi. Salasa rokaatin. Mustaqbilal. Kiblati. Adaan lillahi ta'ala. Iya, iya. Orang enek nguloni kira enek. Neng dindi tetep ngadep kiblat. Berarti ngadep kiblat ya, Dad? Pak Eko, kleru. Hei, awakmu kuwi lho, awakmu. Lagi sing bisi iki ya, lah Pak Eko ya apa-apa iso lho, Dad. Aja neh kuwi nerang ning wong ning donya iku kudune urip sing piye. Jajal tak tekok iki. Urip iki kudu rukun. Lah carane rukun piye jajal? Lho silaturahmi karo tangga teparo, karo dulu-dulure sing ado. Lah gembreneng padha ae no lele. Pak Eko, ben rukun iki piye jajal?
Non ben rukun wong jak momen wong angel iki. Ben rukun wong niku aja gampang-gampang rumangsa bener awake dhewe. Ngomongne salat, ngomongne agama ngene iki mau mangsaku awakmu bodho golek benere dhewe-dhewe. Mboten benere dhewe. Lek awake dhewe iki kadang kala iki perkara niate iki belati iki mau ndak apa-apa. Ning kadang kala umume wong lek ngomongne salat iki madhep ngulon ngene niate sing penting madhep kok Ka'bah. Lah kuwi lho Dan. Iki lho wis paham. Ngono. Pak Eko iki sapa ta sing ra kenal Tulung Agung? Pak Eko masuk. Nah, kuwi lho. Iki wonge. Nah, apa awakmu ya ngerti? Halah-halah, kowe ora tau mampir ning omahe wis. Lah nyapa? Yo. Pokoke wong mampir ning omahku mesti tak kon mangan. Iki lho contone. Lagi tang jangan loto. Kuwi ya Pak. Lho sing penting ta enak. Sing penting mangan, Dan. Ya kudu diterima. Kuwi jenenge rukun karo kanca ya kaya ngono kuwi jenenge tamu ki paribasan kuwi ratu. Ya Pak ya. Kowe loto kelek sing jaba, kowe pemot tak kon mlebu neh ning jero niki endi wong teritok nang karo masak. Sing ndi? Sing jero sing ndi? Ning jerone kae ning telur masakan Bali. Oh, terus ayam masakan Bali. Yo yo. Lah aku wong iki aku bersyukur, Cil. Ning dunya iki kudu bersyukur. Apa-apa iki tetep bersyukur. Awakmu ora tau bersyukur saiki ning dunya kowe mbok cintai sapa? Sing mbok cintai. Bojoku. Amrih awake dhewe iso mlebu swarga. Iki jero tenan tak jelokne iki lho. Iya iya iya. Ya bojo ta. Astagfirullahaladzim. Sapa, Ret? Ya sing lahirne awakmu sapa? Sing gedhekne awakmu sapa? Bapak. Bawasane awake dhewe iki lahir di tempat yang ada. Iya. Dadi ya Bapak, Bapak cinta ono bapak ibumu. Sok ning Padang Masar iso ketemu karo bapak ibumu. Oh. Cinta ono nabimu, rasulmu Kanjeng Nabi Muhammad sok bakal ketemu ono ning swarga kono. Oh. Wis cintane karo Ayu Ting Ting. Kowe nek cinta karo Ayu Ting Ting besok nemu alamat palsu we. Ning dhuwur ketemu piye? Oh iya, apa mana ketemu karo Trio Macan, aja cinta karo Trio Macan. Heeh, ning dhuwur akhire mangani wak bayek ta tinggo. Ya cok tenan dasmu karo rumahku wong kok ngomong. Wong iki mbok ora usah ngomong neko-neko. Sing penting iki awake dhewe ning kene iki menghibur. Ngerti. Men masyarakat ngulut sekitarnya ki seneng ki piye padahal Pak Eko ku wis nggawa sinden ki tenan ten. Mulai pucuk iki lho iki lho Pi. Oh niki wah waranggono iki pati. Iki 1 2 3 4 5 6 7 8. Luar biasa jenengan. Kok jenengan saged milih bocah wedok ayu-ayu ngeten iki pripun Pak? Lho ya penuh seleksi no. Jadi waranggono kula niku ndek enek sing dhuwuri. Lho, lha kae sing gak sing dijak, sing enek udele nek tatone kae gak dijak kae. Kok ya ngerti kowe iki ya ngerti. Enek ae, Pak. Kok ngerti kowe. Pak Eko duwe sinden kene di welcome ngono arek. Ya ae. Ya gak dijak kae. Sing ngarep kene welcome, sing dhuwuri kene ditulisi selamat datang ngono. Gegere. Niki mau sewu. Aku iki ngomongne sinden kula niku dhuwure wis ndek enek. Ngisore ya ndek enek dadi enek nggih niki gitu. Oh, standar kok klerune penompo. Ya. Tapi nuwun sewu, Pak. Lah saking ngeten iki nggih, nuwun sewu niki setunggal kalih tiga sekawan. Iki sak rene sak ret rono kae. Iki daya tarik tersendiri, Pak. Dewe-dewe sing iki sing kidul dhewe niki jenenge Kiki. Apa nih, Pak? Wah, jan sudo krungan ngono kelokne. Iya, aku rasa ngono kuwi. Aku rasa krungu. Ya ngono kuwi. Niki asmane jenenge asmane kok jenenge? Asmane Kiki, Kiki. Kiki. Heeh, niku Mia. Mia. Iki Bi, Mia Bi ngono. Nyapa to Mia Bi? Niku. Mia Bi iki. Heeh. Niki Kiki, Mia terus Iwang, terus Puri. Puri lah roh lagi. Heeh. Anake bibit iki roh. Oh, Adel, kuwi jenenge sing pocokan, kayak Amel. Ameler. Ameler makler. Kayak disebul dadi ula iki. Maksude ibuke Amel. Ibuke Amel lho, Bos karepmu. Iki lek Kiki ini kriteria ngene piye? Kiki bisa wangi lak nuwun sewu, Bos. Lak mripat blalak-blalak. Kuwi hati-hati rabi karo wong mripat blalak-blalak. Lah nyapa? Paribasan wong lanang nyelempetne dhuwit ning ndi mesti roh. Ngono ya. Paham ta aku karo wong wedok ngene-ngene iki. Lek Mia. Mia iki meneng lho, Bos. Meneng karo denger-denger. Iki gayane wong pemikir. Oh. Bocah ngene iki ditusuk langsung pemene aku tresno marang sliramu, ora mungkin digape iki. Mia. Tapi dipepet terus agek gelem. Oh. Bocah koyo ngene iki ning wong lanang setia. Eh. Nak dilarani sepisan paribasan sak lawase urip tetep kelingan. Wah, Mia. Mia iki lho, Jo. Mbok. Loh, iya wis diomong. Lah wong takon iki lho, iki lho, sing tak iki lho. Lek Iwang. Iwang, ayo. Iwang. Iwangi bocah ra gelem meneng, Bos.
polah itu. Polah. Berarti orang tahu turu ya. Berarti pomane malam pertama no sing lanang golek ye neng ndi ta ndel. Polah. Berarti berarti umumane ciri-cirine koyo jam ngene iki. Ora tau meneng. Ora tau meneng polah terus bocah lak polah ngene iki kok nyambut gawe luar biasa. Sregep. Ora nek kesele paribasan cara jaran ra duwe udel. Pei. Lek puri. Puri iki bibite wis genah, Bos. Iya, ora. Iya, ora. Mesti wong ndelok nek kopian. Aku diomone percil neh to. Bibite wis genah. Puri iki istimewa. Bocah rabi puri kaya rabi karo inten tak omongi. Pih puri iki, Sel. Nganggur tengur-tengur wis rokokane Marlboro. Iki setia karo wong lanang. Ibaratnya inten. Lah, yo. Wiri percil. Oh. Ya ora, Bos. Iki padha karo rabi. Berarti apa-apa candak, Bu. Apa-apa candak. Kurung dikongkon wis di wis candak sih. Wis dicepak-cepak. Cepakne paribasan wong lanang urung tangi. Ya ditangekne, Bos. Masa iki puri. Puri kaya inten. Nek wong lanang durung ngombe kopi, ya dikopeni. Paribasan wong lanang durung ngombe susu, ya disusoni. Masyaallah. Gila, Bos. Paribasan wong lanang ya ibaratnya wong lanang durung salat, ya disolati, didusi, ditelken, dibudalne. Kowe iki aja sepuro. Menawane gelem kan dirabi, Bos. Kenemen setia. Mbak Elis iki. Piye, Bos? Nek Mbak Elis niku. Mbak Elis wong meneng terus ngene, Bos. Iki senengane lurutis. Wong wedok kok senengane lurutis ki tegese wong wedok senengane ngungkit-ngungkit masalahane wong lanang sing wis bar. Iki ngono ya. Atuhe jembar iki mesti pikirane. Kuwi cerdas sih bathuk jembar iki cerdas. Nangsamu cerdas. Pinter cerdas. Pinter dengkulmu pengen gelang ra kelakon akhire mikir buta. Kayak ngene iki. Lah, lek niko Mbak Puji. Mbak Puji. Lah wong kok senengane nyekel banyu, Bos. Wong lak senengane nyekel banyu ki wedi ngelak, tegese wedi ngelak ki wedi seret. Iya. Yo sak mangan kae Mbak Kapung, Mbak Kapung. Lah, lak kuwi wong kok meringis kene. Urung diapa-apane meringis, suwi-suwi gendeng. Tapi karo wong lanang kuwi omongan penak. Dijak ngendikan karo wong lanang nyambung. Kayak Amel. Nah, lek Bu Sutar niko. Bu Sutar Amelia mriko. Nak Bu Sutar iki wae wedok kok wis goyok gak damel kaca tinggal. Lah menika rabun. Kaca. Kaca ku sak cethuke to. Wis takur wi. Sak eleke kok pancaku. Wong lak wis gawe kaca tinggal iki ora mikir neko-neko sing penting urip karo wong lanang sejahtera barokah. Amin. Ah, mulai pancen api bareng. Cita-cita nang Bu Pak Eko. Nek Pak Eko piye? Pak Eko kok wis nggih klambireng, rasukan ireng sembarang ireng kuwi wis meneng netep. Apa apik. Meneng Pak Eko ya. Meneng lak wis oleh WhatsApp kok wedokane meneng. Maksudnya sindan-sindan iki ngomong, aku sesuk budale kapan?" Iya Pak ya. Terus ke? Alah ampun diterusne, terusne niki, Pak. Niki nuwun sewu. Nyuwun liwong jaranan Pak, alah Pak Baris njaluk ge opo? Toilet rane ciduke nggih, njaluk barang. Kowe iki ngenyek, kowe iki ngenyek. Wong cedhok kancane ngono mulu. Pak Baris ora tau petok awake dhewe lho. Dadi kangen ngono kuwi. Bedae cethul lho. 80 abang. Heeh, bener. Cil, gak mampir. Baris. Ayo balis, balis, balis. Balis mawon nggih. Saya di tak wadana dhisik. Gedhi iki to. Kuwi lujeng dalu jeng Elis. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange. Nah, niki Mas Percil kali Mas Kuntet. Siapa, Kang? Nggih, selamat malam Mas Percil. Selamat malam, Adik. Wah, adik ya. Gayamu. Gayamu mau ngomong gedhi saiki ngomong adik. Wong wedok iki marem-mareme lak di apa iki dilem, Den. Oh iya. Wong kok iso cilike kaya ngene, masyaallah. Wah, awake cilik, wonge ayu. Terus awake ora tak gedebek ngono lho, Mas. Kemuka. Ora lho, wong wedok iki senengane ngono kuwi lho tenan. Sik to, ngelem-ngelem lek ndak cocok karo kasunyatan kowe mah. Lek ora cocok karo kenyataane padha merendahkan. Berarti sampean ora tau ngelem bojone sampean. Wes to, bojone dilem tas teko nang paribasan rusuh maut-maut, biyuh cantiknya udah mesti mencap, mencep nang wong wedok. Tenan kuwi tak bolo. Lah saiki lek cara Mbak Elis ngene iki terus kok lempeh lelang sing nek terus dhewe tersinggung. Kleru. Lah piye to, Dan? Lah ngelemu, ngelemu kleru. Mata kuwi picek apa piye? Sing ngomong langsing iki sapa? Kuwi kleru berarti padha karo nyek.
langsing-langsingnya piye lho. Jajal Mas Kundak lek kelem piye piye. Aduh sayangku. Cintaku. Biarpun kamu kayak kulkas sayang. Iya, gimana Mas cinta kepadamu lho. Iki delok kahanan kenyataane piye. Oh iya. Mangga cinta. Heeh, cinta. Sayangku. Meskipun kamu seperti kolam, aku tetap cinta baumu seperti teletong. Aku juga tetap ngono ta karepmu, eh. Kleru, kowe kleru. Lah piye? Ya tuh temen sakku kok padakne ambune teletong. Lah piye? Iki ora mambu teletong, melincung. Anu, ndak saking Mbak Elis mamane ngelem karo Mas Percil bisa. Nah, jajal aku lemen, Tang. Sing dilem apane? Iki lho madhep rene lho. Oh, mripat. Lah ya wedi lho. Siji wis. Wedi ngancane. Hei, ayo. Mas Percil. Irungmu kok kayak torong, Mas. Mas yo ngomong aku sih penting sayang karo sampean ya Mas Percil. Nek ngono ku piye? Nek ngono ku wong wedok piye karo kamu? Eh tapi ya apik yo, Bas. Umpamane omongane sayang, ning jane dilokne, ya Jal. Lek wedoke ngelokne aku koyo torong, koyo apa kowe tak lokne aja nesu lho ya. Kenyataan didelok. Ngono apik didelok. Ayo, lemen karo aku. Sing ngelokne aku. Ora gantian. Kowe ngelokne aku padha karo mau, aku yo ngelokne awakmu ning ora oleh nesu. Oh iya. Ayo, sayang. Helm sayang. Ah, sayangku persi kirek ya. Yo aja. Aduh. Mas Percil kok kayak asu. Sayangku kuwedi kayak babi. Aduh, irungmu kok jengat to, Mas. Lah tibae wong loro kebun binatang. Ngapa kok kebun binatang? Lah nyapa kowe kok sing mesti wong sing lolo anakku kirek kene asu lho. Lah ora apa-apa tenan. Omongno kebun binatang ngono lho. Lah ora apa-apa jajal kowe apa iso lak ngrayu bocah wedok. Bocah wedok seneng jajal piye? Jajal. Iya. Ya, disanjung, disanjung. Isop ora? Sayang. Kapanane kuntet lak ngrayu ra iso bos, tapi lak ngenyang pinter. Kelapuk. Ngadane ngenyang opo? Nek lampung dingi, mbok nyang jebul banci dingi ra. Subhanallah. Sido apa ora? Tiba kula nopo ngono kowe. Lah iki aku ngene keli-kelingan. Pak Eko. Kelingan gue lho Pak Eko. Saestu. Aku sih umur 20. Ruko yang ini tapi seksi. Cuantik seksi. Cilik nih. Ben sabun maghrib. Bar maghrib mesti metu. Dah ini pakaiannya istimewa Pak Eko. Tumpak ini. Wilcil mobil mewah. Zaman sakmono ya? Zaman sakmono. Tapi umur 20 gue lho. Tak takut ini gue penasaran. Mbak jenis sama ini setiap bar maghrib kok metu. Ini jenis sama ini. Nanti toh aku bakulan Mas. Bakulan apa? Kroto. Kulo kan boten mirah lah kroto ki opo. Akhire aku ning pasar takon, Pak, kroto niku napa? Kroto kuwi pakan manuk. Berarti dodolan bakulan kroto. Berarti mosok iso sugih. Mesti mulai jam 3 iki. Oh, Mbak. Eh, wes salah to. Ora buru. Ora ngono. Mesti tok omongane asline nom-nomanku to. Kuwi ning ngarepan to dingin. Iya. Ancane kaya ngene iki lagu istimewane kaya ngene lagune iya sembarang to Bas ngomong sik lho ngomong sik iso ora ngomong paham jajal sayang lho sing piye gak awakmu jajal ekspresine piye sing piye iki ngomong sayang aku cinta padamu kuwi nek bahasa Indonesia nek Jawa sayang aku terus marang kuwi nah nek Inggris I love you too nek Jerman iki lebedi nek Arab iki lebedi nek Arab iki lebedi nek bahasa Arab Mas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku ora apal bahasa Arab, kowe sing iso kowe karo Mas aku. Anak ah. Yo ngono. Nadane Mas, aja guyu. Aduh, guyu wis ketemu kok. Elis sayang. Iya, Cak Percil. Aku cinta padamu. Suaranya benak. Meskipun seperti kolam tanpa air. Berarti yondut tok. Gak aku lek ngelam sing api, gak aku lek kuwi. Kamu jaluk piye, jaluk sing api yang cantik yang langsing. Oh iya.
langsing. Mripate kecil wis ibaraté mermo, mungkin mermo. Sayangku, ku cinta padamu. Tresnaku, jangan tinggalkan aku. Oh baby sister. Hey, sister gila padaan ini. Oh baby, kamu imut sekali. Wah, lagi dong Cak Precil. Oh abot, ngapa we? Mantep loh dat ngene omongmu. Jan sak tampah omongmu kuat-kuat ning nyatane kok. Dadi wong lanange maya ya sing sembut. Ngene iki nek mangku. Ayo wae contohno Mas Gundat. Aku wedok sambat. Gedhi nek masyaallah. Mucuk sing penting itu yakin niate. Jajal ya kira-kira. Jan aku cilik. Ayo jan. Sing dawa. Sayangku. Lek opo? Kok cuwen dek ngono tren. Nyamanat, nyamong. Ayo nari, ayo nanti terus rekor pasang. Sayangku hanya untukmu, tresnaku, kangenku, mung kanggo sliramu. Iya lah jogeting ngene. Oh my God. Beh, kok ngene tok ya lho kita. Ya kudune piye? Lah nyontoni prayoga. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Hatiku rakuan. Kok kan ngono kok piye kok kancane dikek. Enek jenglengane sithik. Oh my God. Piye kok cocok piye? Iya ta. Oh my God. Ngelangkau, ini mikir, ini mikir. Oh, iya gampang. Hah? Wadi dewe. Oh my God. Alah, menengok. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Hatiku raguan. Cetar, cetar, iwang, wang, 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 wang. Ya gila, ndak iwang, ini sudah ngantas ini. Yes, yes. Ayo, my Jesus. Nyapol. Mugah sih. Aku misalnya ini dulu. Ini iwang, iwang. Aro iwang kok manis-manis men. Ya cili. Sayang, agak turun dong, turun. Dikit aja, dikit turun. Hup. Lah, ini sih gila rata maju, sengi maju dulu. Berarti awakmu ya waras sih. Nah. Bisa membandingkan. Ya, yang bisa gede gue dia, nanti gobloknya. Ini aro nih, janggutnya didep nih ini dulu. Alah, ngelirai aku, serpe. Percali golek bati wong. Bene ora nek bojo ek. Ora nek bojone nek YouTube kok. Busek no HP-ne. Hop. Oh my God. Oh my God. Nyapa? Eh, api lho sen. Apa nyayak ngene? Jiwa eh, anu gerang alit ya pundutan masih dari kanca-kanca panitia iki. Kita iwang joget so nyayak.